cuaca panas. Wih, tangan sih. Lapo Pak Mei iku? Lapo Pak Mei? Kok ngenes temen saiki? Ya Bung, lagi kabeh bareng tak lakoni, pokoknya iso menyambung hidup. Hah? Mulung gak iki aku? Wingi mari nyolong gasku, saiki molong. Ayo wis ngopi sik nang bonjol. Gak duwe Bung aku. Tak traktir wis ayo. Oke wis, Ayo Pak Mei ngopi sik ayo. bukan aku. Wis ayo wis ora apa-apa. Yo lek dipaksa. Jol, wetan seger loro ya. Seger loro? Yo, Pak Mei iki lho panasen. Gak apa-apa Bung. Gak apa-apa wis. Sungkan lah gak ada duit lho iki. Aman ora apa-apa. Bamen apa ya Pak Me? Sampeyan gak kelakuan apa maneh Pak Me? Kok gak sak-sak ngono barang? Jol. Seorang laki-laki ku akan melakukan apa saja demi menghidupi keluarganya. Tenan gak rasokan amen iku. Kok isine gas. Oh, Temenan lah iku Pak Mei, temenan lah. ora, saiki aku wis dadi wong bener iki. Tak mbesik yo, wah nasi. Aku terima kasih yo. Sepurane lho Bung ngrepoti. Hah? Mei, Katene ndi maneh Pak Me? Ya tak melanjutkan hidup iki lho. Tak mulung maneh aku tak golek rosok maneh. Ya wis hati-hati sama ya. Terima kasih lho yo. Awas lho lek njupuk gas. Ora aku wong bener kok saiki. kamu percaya Anjol? Letak Mei nglakoni ngono-ngono iku. Aku kok rada curiga yo. Ya mbe aku ya ora percaya lek wong iku nglakoni aneh-aneh. Rada ndabres wong iki anjene. Oh, Jol, aku tak pamit pisan wis, Jol. Oke. Balik sik. Suwun aku. Oke. Wetan, Jol. Kita ndi sampean Pak? Teko omah. Ke omah. Iya. Oh ya. Pada anyar Pak Men. Oleh dia men. Wah, nolong ya men yo. Hah? Dagangan iki. Temenan lah iku. Temenan aku wong genah saiki aku iki dadi orang baik. Kene wedang apa men? Iya, lek ono sing seger-seger lah. Oh. TV ku mbok dihidupkan ngono lho, Jol. Kate ndelok apa? Sembarang wis. Pencuri motor beraksi pada Waduh. siang hari dengan bermodus sebagai Cerita pemulung agar pemulung. tak dicurigai. Tadi curamor. Oh, sini saiki bang. Bermodus sebagai seorang Baru pemulung, dulu pencuri aja ini deh, masuk ke halaman rumah warga di Jalan Dharma Wanita, Rawabuaya, Cengkareng, Jakarta Barat pada jam 12 siang. Ia kemudian Sini, mencuri Boyo. satu unit Pamen, sepeda ini, Pamen. otomatis. Motor Ora. yang tak dikunci jelas Lupa, memudahkan tok, pelaku gue, men. melancarkan Duh. aksinya. Iya Pak Me, temenan iku, ciri-ciri kok sampean iku. Hah? Kandhani aku iki wis dadi wong baik, Rek. Lah iku lho, topine padha kae sampean. Ora. Jangan sampean niku Pak Me. Eh? Ngaku. Ora. Duh. Sik yo, aku te ono cewdean mbek wong.
Lho, tenan ndi sampean? Wis tah, Duh. Temenan Pak Mei kunjol. Pame, pame. Aja mlayu, pame. Pame. Aja mlayu, pame. Pame. Ampun,